suksma kelurahan Rampis Ireng winandegan dening Kyai Badranaya nelongso mring purbane Hyang Nasa hanya nyuwun mring purbane Hyang Agung mring kasembadan kang dadi panggayuhe nenggih tentreming negari Ngamarta Bocah saka genturing pangesti weninging panembah kencenging pangibadah satemah weh Prabawa ingkang nyedak-nyedapi ana wujude cahya manter nyoba lanang liyang kaya lintang alian manjing mring anggane Kyai Badranaya yektiku panunggaling wahyu katentreman kanggo sajiwa mring anggane Sang Ismaya Samadangi jroning pasarean Sunami wadana ramu kalingan angrangan sang yak manah engkung sumungkam guling sajroning para Pandhawa ayap-ayap pingaluyut kaya ana cahya mebyar gedhe pangaribawane tetunggalan kelawan Kyai Semar apa iki mujudake nur buating Gusti Kyai Semar nggih niki sing wis tetunggalan kaliyan kula wahdune katentreman Des Haranane wong yen luhung cakak pahlawan kuling aku nderek mangayu bagyo kula nderek mangayu bagyo nggih ning wong nampa wahyu niku yektine sanes bebungah nanging amanah wahyu niku mujudaken kanugrahan saka Gusti ingkang tinuku sarana laku awujud dawuh pituduh ingkang kumanjane kudu disebarake marang kabeh para umat supaya kabeh pinaringan tentrem lair batin wilujeng donya tekan akhir. Mila nadyan wahyu katentreman manunggal kalian Semar mboten kula nggih dhewe. Ning sak bisa-bisa kula sebarake nggih nentremke bumi sak Indraprasta mriki. Paripurna ngenyeng Bawatana kedadak ana wujude sardula macan ingkang sakjaran teji gedhene anding kek saking sak njawining pendhapa mlumpat nedya
nubruk Kyai Semar Badranaya mangkono prayitna panah Pandhawa Dyan Harjuna sigrang ngrampungi landhang wujudipun Sardula. Sardula semene gedhene arep ngarah marang Kyai Badranaya. Janaka sing dadi tandingmu kuwi sapa? Ingon jalma kang dadi aranku. Aja melu celeng boloten kebolaten. Semar tak gaglake nyoh.
Ora lido ujare wong ngakaplok.